Kadangmu padha waras den abece bisa mandemo baris den prayitno ayo saronto bumi Ndarawati tinumbesan palawak Pandhawa tan samara pamoring suksma sinupaya winaya denasepi senimpun palenging kalbu Rama menyang Solo le-ole payung monto mancenit lolo-lopa Gayeng Yoni campur sari ki angger playere landak kenonge cetok MC-ne bogel dina iki kancane do ramain lho padahal nano saiki wis sepedo ati
masukin diicis dhewe liyane meneng. Nano. Saiki wis kepenuh jati raja sembah nuwun kadang-kadang campur sari kanca dhewe kepareng katur menggah lelagon atiku lega. Kanca dhewe campur sari makarya senarengan Raja Wali Audio Semondang ugi dipun garaken langsung lumantar secara foto video syuting gambar bening harga miring diparani oyo-oyo jarene wong wis mangkat lunga Mas fotografer dienteni ngoyo-oyo jarene wong wis teko kono wong yen ora kebeneran anane sajak katon cuwo wong yen pinuju telingsingan anane sajak mung sujono pandawane nadyan turung ketemu dhewe tuga-tuga pamuwuse rima wurung samene wae spesial kagem pepundhen kula Bapak Joko iki careke kalangan carek gaul ngerti nggonku pelok sepur pelok kerajaan barang sobone kono ngene Mbah Pelok ayak menang Dik Ben lah nggih bolone Pak Bayan Paniyo jebule bayan kula bareng sampun pepanggihan nyatane njur luluh batine anti wegah pepisahan batine njur tambah tresnane diparani ngoyo-oyo jarene wong wis mangkat lunga dienteni ngoyo-oyo jarene wong wis teko kono wong yen pinuju telingsingan
ajak katon cuwo wong yen pinuju teling singan anane saja mung sujono warna-warna pandhawane nadyan durung ketemu dhewe duka-duka pamuwuse trima wurung samene wae. Ayu-ayu men sindene. Ya Allah Dik Yuli. Anakku wedok iki jan gak gede-gede. Payo bugel. Bareng sampun pepanggihan anane mung lulo batine kanthi wekah pepisahan batine jur tambah tresnane sembah nuwun kadang-kadang campur sari kanca dewi. Spesial keluarga besar saking Seragen. Yo kanca dewi campur sari. Sinengguyung Raja Wali Audio Sepundang. Mugi dipun garaken langsung live streamingnya bersama dengan cerah foto video syuting. Mugi tan kantun kagem bugel mania di seluruh Indonesia. Tak lilane konmu pamit lunga mung welingku aja nganti sembrono sing ati-ati anak bojo ning omah ngonteni kon nunggu ngonteni balimu tak rewangi buruh nitik watu sakno ati ora nggawa duit malah nggawa bayi anake sapa iki anake sapa ketoke anakmu Mas aku isin yen disawang tangga emoh nyawang aku wis emoh napa ra kelingan janjimu semono omah gedhek biyen wis arep rubuh piye aku ra neteske elo nyawa anak saya gedhe ragate kowe mulih lunga bayi oleh-oleh Ugi tarkantun Pak Bayan kula Bayan Pilangsari Pak Panio ugi tarkantun Mas Sunar Dletek MC-nya Indonesia
ora nggawa duit malah nggawa bayi anake sapa iki anake sapa aku isin yen disawang tangga emoh nyawang aku wis emoh nampa ra kelingan janjimu semono omah gedhek biyen wis arep rubuh piye aku rane teske Allah nyawang anak saya gedhe rakate kowe mulih lunga bayi oleh-oleh sembah nuwun kadang-kadang campur sari kanca dhewe campur sarine wong Sragen setor tunai jaluk meneh pacarene Pak Eri Pak Heri dek jaman berjuang jur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi monggo keluarga besar saking kalangan Gemolong saiki nek gunung tak cadoki sego jagung yen mendung asili cabe gunung Pak Eri mriki rumiyin monggo beksan rumiyin Gak apa-apa Pak. ayo Iya, sama besan. Oh, sama besan. Pak Karim nggih. Oh, nggih. ya Allah Oh, Pak iya. Karim kali besane nggih Nggih. masukin Dik Sekar bisa ya gunung desa ganti monggo Bu Surati mantannya turun sini Mas Pras Mbak Mira
iki ana ngendi Makarim sego jagung yen mendung tak silih capek gunung ae aku leren Pak Eri hae ibu J nggih matur sembah nuwun ibu niki napa Bu iki napa gak penak awake dhewe dikira awake dhewe njaluki dhuwit ta ora jarine tombok katresnan Maya oh nggih aku dadi ra penak Dik apa-apa dikira awake dhewe nang kene kere apa piye lah pancen kere oh iya kere aku karo kene kere jarine akeh BRI mau balik ke kono jarine BRI mu akeh aku ora tau urusan BRI MC kondang kok urusane BRI aku teko ngomong cash apa iya utang kancane nano yo syukur bisa nyawang gunung desa dadi aja lulu tek tok tok matur sembah nuwun Pak Heri kalian Ibu Heri ayo spesial Mas Leno monggo beri Mas Leno asik Mas Leno
Jenalas wasik bergoyang bersama dengan campur sari konco dewi bersama dengan Icis Bugel Mati tak kial-kial tak kendil-kendil Mas Di Pak Bayan Jenalas saben ku nyawang fotomu rasa kangenku marang sliramu biyen nate andum tresno bebarengan ning kedung apa monggo Pak RT Pak Carek kudu tak akoni yen to tresno ra kudu duweni ampun rasa jroning ati nanging biasa Dik piye kudu tak lakoni Kang menghayati to Mas menghayati apa wingi cek aku iki dikira aku lemah apa piye asem tenan kok Mosok nangis Pak Moso Mbak Bugil nangis kembang kok karo melet-melet kaya ngono nah masukin alon-alon panyuwunku mring sliramu ayo Mayan wasing Pak RT monggo tak kial-kial tak kendil-kendil Pak Yagi ayo Pak D saben ku nyawang fotomu rasa kangenku marang sliramu biyen nate andum tresno bebarengan ning kedung apa kudu tak akoni yen to tresno ra kudu duweni apun rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni Pak Bayan iki kaul ning Jakarta kowe joget terus ora apa-apa lho Mas lah nggih kudu digayengke kowe ora apa-apa Mas
panyuwunku mring sliramu rungokno sing ati iki lewat angin cintamu aku titip salam kangen jroning ati. Atas sembah nuwun. Pak Men, ngatur nggih Pak Men nggih.